wong 6 minal ansori sahabat ini wong hum ing sitah sapa Allah Gusti Allah biridhohu kelawan oleh ridho Allah. Jadi Nabi susah betuntu pendukungnya banyak enggak. Awal mula Nabi itu menyatakan dirinya sebagai Rasul, pendukung pertamanya itu adalah Khadijah, istrinya sendiri. Niki modal dasar. Kalau suami tidak didukung oleh istrinya, yakinlah perjuangannya akan terseok-seok, bahkan gagal. Dan Nabi Muhammad ini alhamdulillah begitu mendapatkan wahyu, pendukung pertamanya adalah Khadijah. Setelah itu kemudian Abu Bakar. Tapi aslinya kalau dari urutan pertama, aslinya yang beriman kepada Nabi Muhammad sebelum beliau diangkat jadi Nabi adalah Waraqah bin Naufal. Itu seorang pendeta. Mergo pendeta kuwi maca ning nggone kitab-kitab kuno ciri khas calon nabi terakhir. Dan itu sudah diamati sejak Nabi Muhammad umur 11 tahun. Itu sudah diamati. Karena Nabi Muhammad umur 11 tahun itu bekerja pada Khadijah. Lah Waraqah bin Naufal sebagai pamannya Khadijah melihat tanda-tanda secara fisik pada diri Muhammad. Iki ketok enak secara fisik kok ketok naiki calon nabi. Ya sing ngerti ngono ya para pendeta niku. Mulane nak cara dihitung pertama ya justru Waraqah niku orang Nasrani bukan orang Islam. Nah, kalau Khadijah itu sudah beriman karena Nabi Muhammad sudah mendapatkan wahyu. Tapi kalau Waraqah bahkan sebelum Nabi Muhammad mendapatkan wahyu itu sudah yakin iki calon nabi. Iki calon nabi. Mulane Waraqah bin Naufal membujuk Khadijah untuk menikahi Muhammad. Ya kuwi cara hitung-hitungane ya Khadijah sakjanjane ya isin. Mosok rondo umur 40 tahun kok nyedaki Joko umur 20 tahun. Kuwi cara wong desa ya ora ya dipoyoki rondo gatel ora ya ngono. Rondo gatel, rondo tuwek kok nyedaki cah enom. Tapi Khadijah diyakinkan oleh Waraqah bin Naufal, Muhammad ini calon orang besar. Meskipun dia anak yatim piatu bahkan, tapi ini calon orang besar. Kalau kamu menikahi Muhammad, anak cucumu nanti akan jadi orang yang mulia di dunia dan akhirat. Lah kuwi akhire Khadijah baru ya ora ketang toh isin ya ditutupi. Ya ora ketang, makanya Khadijah perjuangannya mendukung Nabi luar biasa. Bahkan Khadijah niku orang terkaya di Makkah. 2/3 dari perkebunan kurma di Makkah itu miliknya Khadijah. Dan itu semua habis untuk mendukung perjuangan Nabi Muhammad.
niku luar biasane. Dadi bejo ngomong kowe entuk wong kaya Khadijah. Wong wedok sing siap berkorban kanggo bojone. Ya ngoten. Anak sakniki golek ngono kuwi ya wangel 1001. Nah, biasane ya abang ada uang ya saya sayang, abang nggak ada uang ya saya tendang. Nah, itu kuwi sing umum lah, makanya berbahagialah laki-laki yang mendapatkan istri seperti Khadijah. Wa hajja lan haji minhum sangking Ansor fil qabaili sartane pira-pira kabilah sapa isna asara wong 12 abane rajulan wong lanange. Awal-awal pertama Nabi mendapatkan dukungan dari orang luar itu cuma 6 orang. Tahun berikutnya ditambah 12 orang. Nah, itu perkembangan yang baik seperti itu. Step by step, sithik sangka sithik tapi pasti. Sesuatu yang berkembangnya terlalu pesat itu robohnya juga sangat cepat. Tapi sesuatu yang perkembangannya itu sedikit demi sedikit, biasanya tumbangnya juga lebih berat, lebih sulit untuk ditumbangkan. Karena perkembangannya itu sedikit demi sedikit. Ya kaya ngoten niku to prinsipe wong secara ekonomi kok mumbule kebanteren, nglempange ya kebanteren. Wong sugih kok menang judi, iya kerene ya cepet. Ya. Kuwi sing elek. Sing apik tapi nyatane prakteke ora apik. Lihatlah para bintang-bintang dadakan. Bintang sing tiba-tiba terkenal ning nggone FB, tiba-tiba terkenal ning nggone Instagram. Wah, begitu mumbul langsung menasional, begitu jatuh yo blek entek rano jenenge. Iya, biyen ana polisi sing nari-nari kae, saiki yo tinggal namanya hilang. Biyen ana cah cilik sing nganti diundang ning ngarepe presiden, sakniki yo ilang. Kenapa? Dia naiknya terlalu cepat, jatuhnya juga sangat cepat. Tapi coba orang yang merintis dari sedikit demi sedikit, jangankan orangnya, lagunya pun abadi. Omahe Rama raketang saiki wis orang gawe lagu, lagunya masih dikenang. Nggih, Kos Plus saiki wis orang gawe lagu, tapi lagu-lagunya masih melegenda. Kenapa? Dulu merintisnya dari sedikit demi sedikit. Jadi sampean ojo sok nggege mongso. Mulane mbok menawa sesuk sampeyan duwe bojo wis hamil, aja sok nggege mangsa. Saniki kan wong hamil kuwi umur 6 sasi wis iso didelok lewat USG, iso dingerteni calon anake lanang apa wedok. Lah akhire sing dadi wong tua kemrungsung selak golek jeneng. Moro ngene Mbah Yai golek ning Google jenenge apa anakku. Kuwi jenenge nggege mangsa. Kiai-kiai sepuh biyen ora ana sing gelem dijaluki barokah jeneng kok bocahe urung lahir.
Mulane kula nek ana wong njaluk jeneng ngono lah, anakmu wis lahir apa urung? Dereng, nggih mangsa. Urung lahir kok dikei jeneng. Niku efeke benjing nggih ngoten. Bocah niku dadi rewel, bocah dadi mbeko, bocah dadi kebak penyakit. Ana bocah kok rewel we. Ya mungkin kadang ngono kuwi. Wong tuane selak nggih mangsa. Urung lahir wis dikei jeneng. Ya ketoke semangat apik tapi kuwi ora apik. Jenenge nggih mangsa. Kuwi padha karo wong tuwa duwe anak ning pondok pesantren. Urung mulih kowe kok ya wis digaweke masjid, gaweke pondok pesantren, gaweke kamar-kamar. Iki mengko gawe pondoke anakku saiki nggih mondok. Kuwi mengko ndadekke wurung malahan. Bocah sing ning pondok niku to ndadekke wurung. Nggih ngoten niku napa? Nggih mangsa. Ya biarkan anak kuwi mengko nak pancen ngilmune manfaat lan barokah, kuwi mengko sithik sangka sithik. Ibarat ana manuk ya gaweke kurungan. Orang gawe kurungan sik nggih golek manuk. Dadi kiai-kiai sepuh biyen niku manuke do teka lagi goleke kurungan. Santrine do mara ora mut lagi digaweke kandang. Ya ngono. Ora terus gawe pondok dhisik nggih goleke santri. Kiai sepuh biyen santri do mara lagi digoleke gaweke nggon. Ngoten niku prinsip sangka perkembangan sing sae. Wabayau lan padha ngangkat sumpah sapa Isna Asyara hu ing nabi. Baiatan kelawan sumpah setia khofiyatan kang samar. Ora wani terang-terangan. Waktu itu sangat membahayakan. Dalam hak napa kok khofiyah mboten hakiyah niku ala sawab. Khofiyah samar, ngumpet-ngumpet maknane. Suman sorofu nuli padha budal sapa Isna Asyara. Fadhaharo nuli dadi terkenal utawa pertelo apa al-Islamu agama Islam bil Madinati ing dalem Madinah. Itu hukum alam. Pancen perkembangan agama niku biasane justru dari orang jauh. Orang terdekat biasanya malah tidak mendukung. Biasanya ya malah ngruneki karo mung suwi. Nggih ngoten niku. Nggih. Teng mriki sing cah ndurungen ndi? Teng mriki sing cah ndurungen ndi? Kae wong Kayen, kae wong Rawa, kae wong Demak, iki wong Gunung Pati, kuwi wong Jamus. Sing ndurungen lor ndi? Ora ana to. Nah ya contohnya seperti itu. Nabi Muhammad nggih ngoten. Orang Makkah enggak mendukung. Orang Makkah justru memusuhi. Yang mendukung Nabi orang jauh, orang-orang Madinah. Enten malih
justru orang-orang Iran. Salman Al-Farisi itu orang Iran. Setelah itu adalah budak-budak Afrika. Bilal bin Rabah niku budak-budak dari Afrika yang hidup sebagai budak di Makkah. Orang Makkah yo malah mungsuhi. Jadi sampean kudu siap sesuk. Mbok menawa jenengan merjuang ke agama teng desane jenengan dhewe, tangga teparomu ora ndukung, aja kaget. Justru orang luar yang menjadi pendukungmu. Nabi Muhammad nggih ngoten. Orang Madinah justru yang menjadi pendukung utama. Orang Makkah orang yang paling memusuhi Nabi. Dalam sejarah Nabi, musuh terberat adalah saudaranya sendiri dan tetangganya sendiri. Nek kowe ora siap ngono kuwi ya aja dadi tokoh agama. Aja dadi tokoh agama. Dan niku wis umum. Futuhiyah Meranggen niku pondok yang sangat besar, terkenal, bahkan santrinya tidak hanya dari Jawa, dari luar Jawa. Wong Meranggen dhewe ndak ana sing mondok ning kono, ya ora ono. Itu hukum alam. Hukum alam seperti itu. Jadi ketika kamu itu menjadi pejuang agama kok enggak mendapatkan dukungan dari masyarakat sekitarmu, ojo kaget. Fakanat nuli ono apa Madinah iku makilahu nggon nginepe Nabi wa makwahu lan nggon ngungsine Nabi. Akhirnya Nabi pun pindah ke Madinah. Tempat tinggalnya sendiri justru ditinggalkan. Wa qaddima lan tumeka alaihi ing atase Nabi fil ami ing dalem taun afalisi kang kaping 3. Jadi perkembangan tahun pertama namung untuk pendukung 6, tahun berikutnya tahun kedua untuk pendukung neh 12, tahun berikutnya oleh pendukung sopo sabuna wong 70. Jadi perkembangannya itu step by step. Sangka sithik saya akeh. Awa salasatun utawa lan 3, awa khamsatun utawa lan 5, wa mro'atani lan wong wedok 2, tambah ana wong wedoke berang. Dadi 73 utawa 75 utawa 72. Sing 2 wong wedok. Perkembangannya seperti itu. Jadi sampean aja berharap sesuk misale kowe ning omah kok dadi kiai ana cah ngaji kok regudukan teko ya ora. Mungkin ana cah 2, mungkin ana cah 5, wis sampean telateni. Sing penting ilmune barokah. Minal qabaili saking pira-pira kabilah, saking pira-pira suku. Minal ausiyati saking suku Aus, wal Hazrajiyati lan suku Hazraj. Lah ini cukup aneh. Aus dan Hazraj itu di Madinah adalah 2 suku yang saling bermusuhan. Bahkan kurang lebih sudah 112 tahun bermusuhan. Berarti 1 abad
lebih. Mereka selalu perang. Leren sedelok mungkin 2-3 tahun perang lagi. Leren sedelok perang lagi. Dan yang paling terkenal itu perang Puputan yang disebut perang Bu'as. Perang Bu'as itu ya perang antara suku Aus dengan Khazraj, yang di situ ibaratnya habis-habisan. Jadi yang meninggal lebih dari ratusan setiap suku. Nah setelah itu kemudian mereka istirahat lama. Baru setelah ketemu dengan Nabi ini ada harapan. Mereka akhirnya bosan juga. Wong kok anane kok perang we. Musuh bebuyutane yo kuwi wae. Dan sudah lebih dari 100 tahun. Maka mereka punya harapan dengan mengikuti Nabi Muhammad. Muhammad diharapkan sebagai pemimpin juru damai. Piye ben suku Aus karo Khazraj itu bisa berdamai. Ini mungkin Muhammad pembawa agama baru ini adalah harapan besar. Padahal waktu itu suku Aus dan Khazraj sudah punya pilihan dari orang Madinah sendiri, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Mau dijadikan pemimpin pemersatu. Tapi setelah ada kabar Nabi baru, Rasul baru Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka berpindah. Pindah haluan, harapannya pada Nabi Muhammad. Makanya wajar apabila Abdullah bin Ubay bin Salul sebagai tokoh munafik sangat benci kepada Nabi. Kenapa? Muhammad dianggap merebut kesempatannya. Seharusnya saya yang jadi pemimpin, gara-gara Muhammad merebut kesempatan saya untuk memimpin. Fabaya'u nuli beat itu sumpah setia hu ing Nabi Muhammad wa ammaro lan fabayau nuli podo sumpah sapa sabuna, sumpah setia sapa sabuna hu ing Nabi wa ammaro lan ngangkat dadi pemimpin sapa Nabi alaihim ing atase sabuna isnai asaro ing wong 12 apane nakiban pemimpine. Nakib niku pemimpin, cara saiki ya lurah. Jihatan kang dadi tokoh utawa dadi gusti. Dadi gusti ya saiki dadi tokoh. Sarotan tur kang dadi pengarep. Intine ya dadekke pemimpin. Akhirnya di antara 70 itu 12 diminta untuk memimpin anak buahnya. Nah niku sing diminta untuk mengembangkan agama Islam di Madinah. Fahajaro nuli hijrah sapa Nabi. Hijrah itu eksodus, pindah ilaihim maring Ansor min Makata. Oh ngeten faile teng wingking. Fahajaro nuli hijrah ilaihim maring Ansor min Makata sangking Makkah
sapa dzawul millati wong kang padha duweni agama al islamiyati kang bangsa Islam. Akhirnya sahabat-sahabat Nabi yang Islam diminta hijrah ke Madinah duluan. Wa faroku lan padha misai sapa dzawul millah al autona ing tanah air. Waton niku to. Waton nak wong Jawa kuwi waton kuwi ya pinggiran amben ki jenenge waton. Tapi nak teng basa Arab waton niku tanah kelahiran. Robatan krana arai seneng fima ing dalem perkara uidda kang den persiapake apa ma liman keduwe wong hajaro kang hijrah sapa man al kufra ing kekufuran. Jadi tanah perkebunan rumah saudara terpaksa ditinggalkan demi untuk janjinya Allah bagi orang yang berhijrah. Wanawa lan nyatru to mungsuhi sapa man hu ing kufra. Nah niki butuh mental yang besar. Ya kaya sampeyan ngoten niku to. Sampeyan nyantri mondok harus meninggalkan keluarga, harus meninggalkan teman-teman sekomunitas, harus meninggalkan desa tempat lahirmu. Niku nggih mirip kaya wong hijrah. Tapi yakinlah bahwa keberhasilanmu di pondok besok akan membuatmu bahagia dan mulia. Tapi dieling-eling kang ning pondok kuwi ya godhone karo cobane ya gedhe. Nggih, godhone karo cobane gedhe. Nah, ana sing masalah sithik trimo dipleroki kancane boyong. Trimo gudiken boyong. Dibeda karo kancane boyong. Lah kuwi ya pancen waladzi qaddara fahada. Pancen kowe ora ditakdirke arep dadi wong sing sukses. Nak cara Kiai sepuh biyen sing jenenge krokot kuwi senajan dikokke dhuwur gendeng tetep nyelontrot, ora bakalan tukul dhuwur. Tapi wit ringin senajan toh manggon ning dhuwur watu tetep tukule munggah. Kuwi maksude napa encen takdirmu Kang. Kowe ngerti wit krokot? Wit krokot kuwi ra kitang ditandur ning dhuwur gendeng kira-kira tukule munggah apa medun? Medun. Oh kowe pancen takdirmu kuwi dadi wong isor. Tapi wit ringin senajan toh gering tukul ning dhuwur watu, cilika tetep munggah. Nikulah takdire menungso. Nak pancen kula jenengan sedaya kuwi ditakdirke dadi wong sing mulya, apa meneh kok oleh nggon sing penak. Mbok nggon garing klathak we tetep tumbuhnya ke atas. Tapi wit krokot senajan toh disirami gerdina dikokke dhuwur gendeng ya ora bakalan munggah, tetep medun. Itulah takdirmu, apa kowe arep dadi wong ngisor apa arep dadi wong dhuwur. Wallahu a'lam bishawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma nafa'na